Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi ajmain wa tabi'i bi isanin ila yaumiddin wa nakhusu khususan ila jamila imatil mujtahidin wa imatil mujahidin wal qurra'in wal mufassirin wal muhaddisin semana khususan ahli silsilatid diniyati. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. Baik ya, kita mulai pengajian pasaran kitab Nashaihud Diniyah. Nashaihud Diniyah wal Wasayal Imaniyah li Syekh Al-Imam Barakatul Anam Abdullah Ba'alawi Al-Haddad nafa'allahu bihi wa bi'ulumihi fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alat da'wata ilal huda wad dalalata 'alal khair wan nasihata lil muslimin min afdalil qurubati wa arfa'id darajati wa ahammil muhimmati fid dini wa dzalika sabilu anbiya'illahil mursalin wa awliyaihi sholihin wal ulama'il amilin ar-rasihina fil ilmi wal yaqin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadir rasulil amin wal habibil makin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa sayyidis sabiqina wal lahiqin wa ala alihi wa ashabihil mukhlisin as-sadiqina wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Bismillahi kelawan keluhurani Allah. Bismillahi kelawan keluhurani Allah, sifate Allah ar-Rahmani kang banget welas asihe maring sekabeh makhluke Islam lan kafir ana ing alam dunya. Sifate Allah ar-Rahimi kang banget welas asihe maring makhluk-makhluke kang padha iman lan takwa mangke wonten akhirat. Wala haula lan ora ana daya sumingkir kanggo nebihi ngedai larangan lan jegai Gusti Allah. Wala kuwata lan ora ana kekuatan nyata kanggo nglakokake, kanggo njalakake, kanggo nindakake perintah-perintah Gusti Allah. Illa angin billahi namung kelawan pitulunge Gusti Allah. Sifate Allah al-aliyyi kang maha luhur, al-azimi tur maha agung. Subhanaka maha suci panjenengan Gusti. La ilma iku ora ana ilmu maujud. La ilma ora ana ilmu iku maujud lana kaduwe kita. Illa anging ma ilmu alamta kang sampun mulangi panjenengan Gusti na ing kita. Innaka setuhune panjenengan Gusti anta inggih panjenengan Gusti iku al-alimu zat kang pinter, zat kang alim, al-hakimu tur zat kang wicaksana. Alhamdu utawi sekabehi puji kang papat iku lillahi namung kagungane Gusti Allah, sifate Allah Rabbi kang nguasani al-alamina ing alam kabeh. Alladzi Gusti Allah iku alladzi zat ja'ala kang wis ndadekake ladzi ad-da'wata ing ajak-ajak ilal huda maring pituduh wadalalata lan nuduhake alal khairi ing atase kebenaran wan nasihata lan mituturi maring kebagusan lil muslimina maring wong-wong muslim iku min afdhalil kurubati setengah saking paling utama-utamani kangge nyaketake, kangge nyedhakake maring Allah. Wa arfa'i lan paring luhur-luhure ad-darajati pira-pira derajat. Wa ahammil muhimmati lan paling penting-pentinge perkara kang penting fiddini ing dalem agama. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono kuwi kabeh ad-da'wata ilal huda wa dalalata 'alal khairi wa nasihata lil muslimin iku sabilu anbiya illahi dalane para nabine Gusti Allah al-mursalina kang den utus wa auliyaihi lan dalane para waline Gusti Allah as-salihina kang padha saleh kabeh wal ulama'i lan dalane para ulama al-amilina kang padha ngamalake ilmune kabeh ar-rasihina kang jero-jero kang mendalem fil ilmi ing dalem ilmune wal yakini lan keyakinane. Wa sallalan muka-muka paring rahmat takzim sapa Allahu Gusti Allah wa sallama lan muka-muka paring kesejahteraan sapa Gusti Allah paring ala sayyidina ing atase bendara kita wa maulana lan tuan kita Muhammadin tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rasuli kang den utus al-amini tur kang den percaya wal habibi lan kang dadi kekasih al-makini kang tetep kang kokoh khatamin nabiyina kang dadi penutupe para nabi kabeh wa imamil muttaqina lan dadi pemimpine wong-wong kang padha takwa kabeh wa sayyidis sabiqina lan dadi bendarane wong-wong kang wis dhisik wallahikina lan wong-wong kang bakal nyusuli wa ala alihi lan sholawat salami Gusti Allah muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan sahabat-sahabate Kanjeng Nabi al-mukhlisina kang padha ikhlas kabeh as-shadiqina kang padha bener kabeh. Wa ala tabi'ina lan sholawat lan salame Allah muga tetep ing atase para penderek lahum kang derek maring sahabat lan keluarga bi ihsanin kelawan bagus ila yaumiddin tumekone dina kiamat. Baik, saudara-saudariku kaum muslimin rahimakumullah, muqaddimah kitab Nashaihud Diniyah selalu diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa diawali dengan kalimat basmalah? Satu. Kenapa basmalah bismillahi kok yang dipilih sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, padahal Allah punya sifat 99. Walillahil asmaul husna, yang disebut dengan asmaul husna. Subhanallah. Diawali dengan bismillah karena segala sesuatu yang ada di muka bumi ini itu karena keluhuran Allah. Allah yang menciptakan, Allah yang menguasai, Allah yang mengatur, Allah yang menetapkan, Allah yang menentukan. Maka kita sebagai umat Islam, umat yang beriman kepada Allah, di sini di dalam melakukan segala hal akan selalu mengawali bismillah. Kenapa bismillah? Saya bisa begini karena Allah. Saya bisa begitu karena Allah. Saya di sini begini karena Allah. Saya hidup juga karena Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian yang kedua, kenapa kok sifat yang dipilih di sini Ar-Rahman Ar-Rahim itu kehendak Allah? Jawabannya itu adalah penetapan dari Allah. Allah sendiri yang menetapkan seperti itu. Kita hanya bisa mengambil hikmahnya. Hikmahnya apa? Walaupun asma Allah itu banyak, tapi yang paling utama dan yang sangat penting kita harapkan bagi kita adalah Rahman Rahimnya Allah. Kalau saja Rahman Rahimnya Allah ini tidak mengalahkan dengan sifat, tidak mengalahkan adilnya Allah, tentu kita semua ini kena sanksi. Lah maka kita bersyukur alhamdulillah Rahman Rahimnya Allah itu sangat luar biasa. Sehingga disabdakan oleh Rasulullah, kita nanti masuk surga itu bukan karena iman kita, bukan karena amal kita, bukan karena kebaikan kita. Karena yakin iman kita tidak akan sebanding dengan surga. Ibadah kita tidak akan sebanding dengan surga. Ketakwaan kita tidak akan sebanding dengan surga. Maka kita masuk surga adalah birahmatihi wa bifadlihi, karena rahmat dan anugerah Allah. Ini pertama, kenapa dipilih Rahman, menunjukkan bahwa Allah itu sangat penyayang kepada kita. Coba bayangkan, kita maksiat kepada Allah, kita berdosa kepada Allah dengan kepunyaan Allah. Kita melakukan dosa dengan umur, karena kita hidup, umur itu milik Allah. Kita melakukan dosa dengan sehat, sehat itu punya Allah. Kita melakukan dosa dengan kuat, kuat itu punya Allah. Kita melakukan dosa di atas bumi, bumi ini milik Allah. Kita melakukan dosa karena kesempatan, kesempatan ini milik Allah. Coba dipikir. Padahal semua sarana fasilitas yang ada pada diri kita itu milik Allah. Kita gunakan untuk maksiat dan dosa kepada Allah. Itu kira-kira dosanya itu seperti apa? Misalnya contoh, kita punya kenalan ada orang. Orang itu dia sangat lemah sekali. Sangat lemah sekali. Tidak punya yang dimakan, tidak punya yang diminum, tidak punya tempat tinggal, tidak punya pakaian. Ya. Kemudian kita tolong, kita kasih dia makan, kita kasih dia minum, kita kasih dia pakaian, kita kasih dia tempat tinggal, kita kasih dia alat. Kemudian setelah dia mendapatkan semua itu digunakan untuk menyakiti kita. Kira-kira apa yang kita lakukan? Subhanallah, subhanallah. Tentu sebagai manusia kita marah. Itu orang kurang ajar. Itu orang nggak tahu diri. Itu orang nggak berpikir. Lalu apakah kita berpikir dengan Allah? Lalu apakah kita tidak kurang ajar kepada Allah? Lalu apakah kita tidak membajuk kepada Allah? Subhanallah. Maka kita bersyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, irhamna. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin. Ini salah satu keistimewaannya, kenapa yang dipakai di dalam basmalah sifat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Yang dengan Ar-Rahman Ar-Rahim ini kita banyak sekali kesempatan dan peluang untuk memperbaiki diri. Kalau saja tidak Rahman Rahim, subhanallah, kita sudah disiksa. Kita sudah belangsak. Kenapa? Karena begitu banyak dosa dan kekeliruan kita. Baik, ini baru penjelasan Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah mudah-mudahan diberikan hidayah oleh Allah, diberikan pertolongan oleh Allah, diberikan kekuatan oleh Allah. Nanti kita bisa lanjut pada penjelasan-penjelasan berikutnya. Wallahu a'lam bishshawab.